Jangkrik sing sore diawono maling maling kaki medhep wae sarep kudu turunane maling sarep kudu turunane gendut kume sarep wong melarat mlaku sak mlaku jalan maling bareng wong kuper ono pae basane cenceng teles mesti tak teguri dino ya tapi sarek maling gak cukup maling sing tak colong dunyane sing tak coket cendekan wong sing nyambut gawe gandeng kunco bare gubernur ayo lewong gubernur sandang kepingin nyekel sari ojo mesi diloro wong gubernur rampak bareng nyekel sari gak ngitung jumlahe menungso wani ngadepi sari oh tae gereja wani ora nih kok bengok cok marai makumu iku lha wong mlaku niku lha nggih sakarepe sikil lah kok karepe sikil ora dibegandeng koyo ngono kok meneng ae kan kewajibanmu sajane kewajiban sing pundi nagih pajak di desa Tambaoso iku wajibane sapa ya nggih kewajiban kula niku kula lakonani dhewe sampean pun melok-melok dodono lek awakmu keblek gak pernah nek nyebut gawe nganti gubernur gadho karo aku ngebon karo aku lurah gedangan maksude dikon dipasrahi kon nagih pajak di desa Tambaoso sing dikene nagih dikon apa kula awakmu ning aku kon ngetutno lah ngoten lah sampean niku ngemban tugas kali pemerintah no mboten ngemban tugas kok pemerintah lah nggih ndak niki monggo lek ngemban tugas monggo ditindakani sari aku ojo lemar-lemar ae lha saenak kula ta sing penting lak dugi mriko kok modelmu kok nantang aku lho gak ngono sembarang mak sing dadi nyataane iki budal lagi ta ora mbuh iki penggaweanmu aku mendampingi tok budal dhisik budal dhisik iya sing dhisik ku petinggine petinggi Tambaoso ku kon dudu aku kok Tambaoso iku kok salah kapan kon masih petinggi ketok kereng kon tahu amateni kodhok durung tahu kon kate jajal aku iya lamun jajal apa kampleng ngono kok dadi ngono kok kok ngono saya pikir bisa kon di awal awas ngelamar ditelepon kok wani ae kuno petinggi aku ya petinggi Jalur pun medal mawon sampai itu suaranya ben boten telas. Oh jalur ki boten medal. Boten awak ini ku dijogo mun duwe mangan pun sembarang mangan. Iwak-iwakan iku nek saged yo ngurangi. Boten arep nek iwak entah patah kok nek boten korosa boten ajeng iwak kurang
Iki itu belum dikira termasuk belum iki lurah penjenengan. Nah ini kalau sakitnya namun dimutakan kali sampean. Lagi sampean itu kewajibannya tinggi mah kontek desa itu termasuk sampean gak ada kewajiban. Tapi wong bareng gak ada ora lupa. Ya kula gandiri gak kula sukani ngoten lho. Oh pun ngertos lek kula begini ku badhe golek pajak narik pajak. Nggih lah biasane ngoten jenengan. Nggih. Kula dhewe kula niki mboten ngasal ning jenengan. Lek panjenengan derek nggih mboten napa-napa. Kamu ini kalau mulai sambil konten, jadi di mana ini buat nenten, nenten Oke. Ya. Mangga pinano. Iki Pak. Orang ini onak dia pekerjaan. Onak dia pekerjaan. Ya, nanti yang bikinjaan. Kon ngomong kaya nak dhewe ya. Mosok ana tinggi kendaan kon. Yo nyatane oleh tugas kok Gubernur nagih pajak. Lah kon kok manuk-manukan. Sing manuk-manukan sapa? Kabeh malah wis tak kesanakno. Aku teko kene diutus karo ndara Gubernur kon narik pajak tambah. Terus asline nyatane anu mbok iki supaya dulungono dibayar ayo lepet iki Kak tegas lek kon iku dari kate apa kok gak kok gaji makane aku dikongkon karo Ndoro Permen aku kon dikongkon ditagih oh sampean mbok sarep wis nah tekan kurene saking pentingnya bapak pajak ini Ndoro Gubernur sampai tugas lah sebab pajak itu di pembangunan yang ini mbak ya ini gak ada ya semuanya sing api-api mbak karena ini gak ada apa sing ada disain ini wis pirang bulan kok pirang tahun gak bayar pajak Ya pasti ini jarang gak ada lupa. Kalau ini buatan nyambut damar namun dulu buatan mati. Lalu kita sampai pun gak ada mungkin anjir pulang suka nih Pak. Kok iso menang? Kok iso tambah sama balik sampai dari bapak ono. Lanjut ini jarang gak ada lupa. Mantu di damar tuh gak pakan nih. Tapi buatnya gak ada yotro, itu pun gak ada melakukan nih Pak. Oh, nek lu kan jangan sing teko sing mati. Mulai kudu ngono. Iso gak iso, saiki niko kudu golekno. Pajak kudu kilonan. Cepat datang di Pak. Kok boleh mau? Bosan, ibu tambah aku sing kudu bayar pajak. Kok bayar tau ora? Alah pun bayar pajak tadi. Kon wis menengo, iku wis bagian. Ya ora ngono padha menisani. Gubernur tugas aku sebab kon. Kang ngono gak kena marah dia. Pak, cuma dadi kaya nyawa kan. Lah kok iki dibayar ora? Dibayar. Nanti nih kok diajar kok. Lepas itu misalnya aku. Ayo belajar. Non sewu. Ya. Kok
kok ndika ngajar mbok kula kados ngaten. Niki napa permasalahan? Sik sadurunge tak jelasno masalah. Kon sapa? Kula Sarip. Oh. Dadi kon sing jenenge Sarip. Nggih niki prejengane gambare jeneng Sarip. Iya. Dipeng-peng mbok ngirim diopen. Kon gambar pajak pirang-pirang taun mbok kok jegit ae kon dadi anake. Ora urusan pajak. Mbok kula mboten ngerti. Urusane pajak Sarip sing bayar. Oh, Sarip sing bayar. Nek ngono, restoran gedangan sing teko nagih, oleh kudu duwe. Iso gak iso, saiki kudu kok bayar pajak iku. Gus Lurah ngedangan. Yo, Sing wajib narik pajak tenggone tambah iso ten omah ini. Lah lurah tambah iso niat. ngerteno. Enten lurah tambah iso. Ngerteno iki. Lurahmu iku gak tegas. Nganti ndoro government nugasno aku lurah gedangan. Dibon tegas. Rakyat padha sungkan kabeh, pajak lunas kabeh. Kaya ngoten dikon iki nyambut gawe bareng kalian wong gubernur. Wes tak niati tak kajar. Nun sewu Gus Lurah gedangan. Ya, Dikon iki dipasrahi kali tiang gubernur. Nagih pajak oleh kudu nggawa dhuwit. bener. Dikon iki tiang nopo? Wong Jawa, Manggone tanah Jawa, tanah nopo? papan Jawa. bener. Lah ndika mboten beneh. Kok manggon wonten tanah Oh, bangsa. Lurah gedangan gak kena disabar. Tak pateni lurah gedangan dina iki. Kok gak orang dina iki. Aku dadi burane wong gubernur, Mbok. Ayo dina iki dikompano makin, Mbok. Ayo, Mbok. Ayo. balik-balik. Kenapa penggawean yo akeh sing ayai kok yo ora balik-balik. Kowe iku wong lanang kena dipercaya teko ndi? Sampeyan kamu alim. Pamit balik iki. Seprono mrene ora nek iki. Ngomong wedok gak ngoceh ngono yo. Ngene lho Kang. Sampai iku lho. Wong pamit bibit. Balik ya orang ngomong bibit. Pamit nang tambak. Balik kan ngomong tambak. Ngono ta? Bisa mesti yo ngono to. Tambak tak gowo tak be. Cukupi awakmu ngono ta? Kenae sampai iku lho. Wong nek tambak ngono wis ana sing ngurusi. Nek wis mari ndelok tambak, mbok yo ndang balik. Nek ditambak tak delok kok iku ora ngono. Wong sing nyambut balik kan kudu diawasi, gak ono sembrono. Ya aja nemen-nemen kan, lek gawe apa iku? Gawe tenagane wong. Yo gak lah, wong yo dibayar. Yo nek dijarno, masa dibayar ku yo
Ya lek pancen jame ngasuh yo ngasuh. Wayahe mulih yo mulih. Oh, wong kok dadi plek kok nyambut gue. Ngono kan. Nek durung mari penggawean nek tambah itu kudu ditutup, nek gak ditutup bocor iwake ngalih kabeh. Ngono lho. Makane kudu ditutup. Nek sama ngomong sampai ditutup. Niku yo apa sing dadi wong wedok iku sing ngerti nek di omah penggaweane apa, wong lanang golek duit golek penggawean iku lek kudu ngerti ta. Aku ki ya wis ngerti kan, tapi sampeyan iku lho. Masa temen-temen. Kandhani yo. Iki mana aku antemi pamit golek bebek. Bareng aku teko ya, warunge bebek kono gak ono bisiko teh. Makane aku golek bebek di warung yo. Tibae di bebek iki yo entek pisan. Makane aku gak iso bawa bebek. Ana lho wis, tak makan kesenengane sampean. Apa sih? Ya biasa, sambal peti. Sambal peti, petis bandeng. Oh iya iya. Senenganku ya ngerti jeneng bojone, ate gak ngerti karo senengane bojone ya. Wis mangano wis. Ya wis sik. Sajane wedi sapa lek matene. Karena mana yo dengan caca. Lho, kok sampe di larang iki lho. Yo masa aku lho dianggap golong sese. Yo nek liko gak apa-apa. Caca ngripe. Aku awe sawangane nang aku iso. Enak. Oh, wis ora perlu direken. Ngene ya. Ora gak macam-macam. Ayo. Mbak? Kok mencucap deh? Tanggung jawabmu sih. Kok bisa kayak ngene iki apa? Aku gak kurang-kurang belani. Terus nok takon. Ya apa, Mbok? Nanti terus tak melayani belajar sampai ikut belajar itu sarep nanti oh niku yo apa sih Rip kok ngono mbok di omah belajar kok meneng ae ku yo oh si Jojo nanti bisa arep niku lak iya ya semestine ta kita pajak orang duit semuanya lagi duit sama kita tidak biar kue siapa sih nyebai dan lurang di sini nyebai lo ya sakit pegele kamu bawa belajar kaya ngono makane wong sirip kan iku yo apa sih wong ngomong karo wong elek kowe wis ana hukume lha kon kok mateni wong sirip riko ngarep ngomong apa wong tua siji aja nganti bisa kulit jenenge aku anake gak trimo yo tak pateni durang gedang lho karepku gak ngono Rip karepku iku mbok iku lindung ngono aja sampe beset kulitnya ditangani wong, lah sampai ditangani wong ini ngantek ngono kok gak ero, bareng ero kok pateni, aduh Rip, kono kok mateni wong dosa Rip. Iki ajare Riko, sapa teh gementara mbok diajar kaya ngono. Iya, tapi aja sampai mateni wong, dosa Rip. Aku ngerti, nganti aku tuh ndak sing kaya ngene, saking gregetku. Wah. Ya apa sih Rip? Ngasuh apa? Aku tak omongan bareng kaya. Yuk, kita ngasuh kono. Ayo. Jadi Kak. Ya apa?
urusan luran dan enggak usah dipikir. Omong-omongan di rokokan. Rokokan. Iki apa iki? Riko gak tahu tuku rokok. Aku bendino ngerokok yang melenting nah. Iki apa iki? Gak tahu orang gak tahu tuku rokok enak. Ya apa iki? Ya dibuka atas yang ini. Wah. Gue rokok kayak gue ada itu. Larang ini yo. Lah jare Riko larang. Kan gue cari baru larang. Rokok. Mari ini polsek. Enggak. Dibuat larang. Lha ngomong. Iki dibuka isu. Wah, rokok kayak ngene iki dibuka disuwek yo. Iya arane. Loh. Kok asing men rokok iki? Caca ora sari yo. Iya. Ah, kau asal. Ya Enak rep, gak koyo pelindingan, halus tangga. halus enak. Gurih. Ya, Oleh kon ndi kon? olehku maling. Maling. Aku kok kangen barang maling ini iki. Iku yo apa sih, Rep? Aku caleg santren. Cak, aku gak maling rokok. Oleh duit tak tukokno. Tapi gak nyolong rokok. Kon gak nyolong rokok. Gak nyolong. Tapi duwe nyolong. Sing penting rokokan. Gak apa ya, Gak apa-apa. Oh, tak cukup maneh. Soalnya rokok enak ya. Kita tahu bisa-bisa rokokan sing halus. Ini rokok wong sugih. Kowe iki jelas sing tak colong gonyane wong sing nyambut gawe karo gubernur. Duwike tak tukokno rokok. Jadi kon nyolong duit dituku rokok. Iya. Ya padha ae ngono. Kan? Kon niku yo apa sih, Rep? Haram Rep kon niku Rep. Lah, Yo. yo wis rumangsa. Wes sarep ku mindhae nang nggone darat tambah yo wis krungu. Tung. Ana wong ngarani Sarip nyolong. Tung, Sarip ngerampok. Kon niku yo apa sih? Gak ngisi-ngisin aku dah. Lah, sing tak colong donyane dutek bangsa. Wong sing nyambut gawe karo bangsa londo. Asile tak dem-demno barek wong melarat, wong fakir miskin. Sarep duwe semboyan. Kepengin depan wong melarat nang daerah Sabah. Gak tak pangan dhewe, hasil oleh nyolong. Aku gak ngelarang kowe iki. Kon kate ngentas wong sing gak duwe wong sing larang. Aku setuju iku sedekah bener. Bener. Tapi asale iku lho, Rep. Asale kok teko nyolong, Rep. Iku kepengin. Nanti aku tuh ndak nyolong sing koyo ngene. Sopo? Saben aku metu omah sore diarani maling. Sajane aku bareng iki dituturane maling. Sedang itu wong bermain ya. Jadi Gubermen iku miknah awakmu dadi maling ngomong nang wong-wong liya ngono ta? Saking pegel budak. Lagi ngene cak. Sementara iki niku takkan. Aku dadi bulan larane wong bermain. Iya. Nganti omah tak sono. Aku teko rene perlu nih. Aku sementara aku tak manggon di mati. Lho, Rep. Kon nang nggone omah kene kok padha karo kon makano aku, Rep. Wong maling mau di omahe cacakne iku kok padha karo cacakne wong maling. Akan dicerita ngelindungi karo maling. Lah ya ngono mestine. Aku enggak bidur mana. Dulu lanang ya mek difoto. Udah sementara iki aku bareng kok tak manggon di mati ini. Atiku tetep dadi kakangmu, Rep. Iya. Aku gak tega karo aku lek dipiloro karo wong liya. Maksudku pindahku gak dimak. Tapi lek kon dipiloro aku gak tega. Lek emak iku darah dagingnya wae dhewe, emak kene dibuat kene. Nek anakmu aja nek kene. Supaya nek kene
iso tentrem, mbok ya iso tentrem. Lah lek kon ndek kene ana guburan rene wong rene mbok melo-melo. Tak kasarane niku mok kanggonan karo sari. Tak teko karo dulur nem. Gak apa-apa. Cuma aku siji tetep karo mbok. Mbok aja nganti metu-metu saka omah kene. Lek nganti metu jabane mah. Padha nyetor nyawane karo wong gubernur. Adikku tetep gak ego karo awakmu. Awakmu adalah adikku. Adik tunggal kandung. Aku tetep melindungi awakmu nanging aja sampe awakmu gawe goro-goro di omah kene nganti yo mbok ora gak panggonan awakmu. Iya, aku ngerti. Lek pancen karo priko sing kaya ngono. Mbok celuk ngene. Mbok aja nganti gedene jajar karo. Aku wis tanggung jawab. Mergo aku tau omong nang awakmu. Mbok dadi tanggung jawabmu, dipiloro wong aku ngamuk. Mesti ae aku sing lindungi mbok. Mbok. Nang ndi mbok iki? Kali opo? Lah yo iyo kuwi yo. Wong tuwa tunduk-tunduk dijak nangka. Kapo. Aku sing penting mbok manggon yo meneh cak mual. Saking wedi cak mualing karo aku. Dadi durung larone wong gubernur. Yo. Iki ngene. Masalah iya aku dadi baru. Anak mantu. Ya wis iku kabangku re. Riko sanggup kanggo nanam. Heeh. Lek pancen kaya ngono. Dina iki aku nyun pamit, lek pancen mbok sik nangkal. Sik tak kursi. Kaya ngono. Ya wis lu buat anak. Wis, opo ta? Sing tak pesen nang awakmu ya. Awakmu supaya iso ngati-ati. Hah? Mlaku sak mlaku kudu hati-hati. Aku ngerti. Nek atimu muncul mergo difitnah karo Superman, mergo mbok digebuki awakmu ngutak aku ya liya sakjane. Tapi kudu hati-hati ya. Ojo nganti nyangkut wong liya apa meneh karo nang mbok. Aku gak bakal nyangkut karo iku, Mbok. Dina iki Riko manggone-nggone cakmu alim ya. Dina iki aku bakal pisah karo Riko. Mbok, Riko wong tuwa wedok. Minangka apapun jadi sing wujud. Nganti sare dina iki dadi bulan larane wong gubernur. Abot-abote aku mbelani karo Riko. Mbok, tak tinggal. Dongakno sak tingkah polaku sapa paran ya. Dene Sungkema. hati-hati Riko. Enggak usah nangis. Hati-hati ya, Le. Hati-hati ya, Le. Ya apa ya pokoknya adikku, Le. Adikku, Le. Hati-hati, Le. Iki sarep wis pelan-pelan. Tegese sarep tidak dadi gunane lho. Mangkane mbok ayo didungan-dungano sarep supaya lakune lancar gak ono apa-apa ya, Mbok. Ayo, Mbok. Aku iki kepengin ngomong karo sampeyan enak. Masalah arek iki. Ki mboyo aja dimandani menawa. Saiki arep opo iki? Lalu pengen bunyi. Alah karo anjene digawe anak.
Wong donya sakmene kae iku ora kaya anak sapa. Lho yo ngerti, lek donya sakmene kae iki donya kae anak. Apa meneh anak dhewe yo mesti manusia. Tapi yo aja dimanja ta. Mosok kok liyane arek njaluk opo dadi barang sing gak penting ngono yo dadi turuti kok. Wong senenge anak bapak yo pas duwe yo gak apa-apa ta kan. Yo ora kangkeng ae. Lek biyen iku yo aku iki guru kaji ya nyeluk kae gak apa. Lah iki saiki semua kaji wis kaji. Omayo sing iso ngaji. Lah karepe dicelok apa kan? Kan? Yo nyeluk kang kaji. Walah. Wong wis anu kaji nyeluk Kang kaji marem. Yo yo jaluk apa sih? Jaluk nak sopo? Lah aku gak tahu kok jaluk iki yo. Lah, jenengan boten pimutan to? Sing di lho, sing di. Dadi rasa kelang kalung kula jenengan sini dijoli. Lah nyatane sakniki napa janjine? Wong nggih sampun paneten tambah karo-karo pareng. Dunya blawas tapi janjine karo anak iku kaya pira? Wong yo kok cici ayo di ono kalung gelang yo duwe kok cici. Lah jenengan kan tembung utang to, Mbah? Yo apa yang tahu janji apa mungkin tahu janji. Lek tambah sing iki apa panen tak tukokno gelang maneh tak tukokno kalung meneh. Nyatane semoyo terus to. Ya nek gendhe ora semoyone. Sakjane ngono nek abahe ora semoyo lho. Kebutuhane abang ngono akeh. Gawe bayar kuli ditambah sing sakmono akeh. Terus digawe tuku nener. Lah lek wis bandeng iki wis dipanen lho. Iki kudu ditukokno nener maneh. Lah nek gak ditukokno lak gak iso panen lah. Iki wis ana urusan to. Lah wis ana batine ta. Kan bedan kok iki anak iki gak metutut. Doyan mangan sampe kan. Boten iku yang sepak dadi kula apa boten nak boten to? Ya wis meneng wis harus rame yo tak tukokno. Jaluk gram sih. Ya balik ini malah kiri orang to, Bang. Kula boten nganak boten anu. Nek jenengan tambahi ya Kakang Yulia. Yo ayamane mbok bisa kropono. Iki saiki lho nggih. Yo. Nek ngoten kula tambahi. Saiki lho, Bang. Tapi yang ngono kok mari ngono ya, wis nang kok yo aja sanes suwe. Nggih to nggih boten. Wis janjine wis ditutupi. Kok mari kono jeneng wengat perang. Ojo tak tekan. Arek mangga terus yo koyo ngene. Gak apa-apa dari sama yo sing akeh. Takon sih. Takono lamun ngopo sih? Tangga itu ya iso sing kame sih. Yo bener yo iki. Kono ku bayar ditulung-tulungi wong Yuni ya gak duwe. Oh, karepe aku mau bantu. Ya bantuan. Kate bantu ya apa lah wong iku diutang aku tuwake sakaran jumlahe. Lah aku terus bantu ya kesel aku. Wong sing keblekan donya ya awake. Seenggake unik yo tolong dicinti. Ora paling iki dikek iki. Ini lho bule ya. Lah lek terus awake dhewe bantu terus. Lah iyo kok malah gak usaha lah. Lama iki jaga nonton. Makanya saja aku wis semua ngekeki utang barang yo gak akeh.
Ngono. Ini dirasakno lha opo kok rane kuripe menani jaluk utang. Sakit. Waras. Suwe kok rane ini, Yo sepurane. Kanane mbok wis tuwek kaya ngono. Lah aku bolak-balik mriki. Gak ono ewane. Iya, Bang. Nah, tapi yo mosok gak ono waktu blas ngono. Yo sajane ono. Cuma wis mbok kaya ngono mlaku wis gak kuat. Wis pesen kuwi awakmu ki sing ganti karo ya, kare dulur kuwi yo. Lah sampe awakmu iki gak iso gateni wong tuamu. Terus yo ojo sampe wong tuamu bener man iki, Man. Oh. Dina iki mbok. Bolak-balik ditagih karo wong gubernur bab masalah pajak. Masalah bayar pajak terus wis nunggak pirang tahun gak bayar pajak. Sing kalah iki. Atase mek pajak iso nunggak pirang tahun terus yo opo sih? Apa malah sing gak iso sing bayar? Sing tak gawe bayar iki opo mah? Ya apa carane ta? Wong yo kudu usaha ta. Ngono lho, yo gak kurang. Lah kon nguyur ae gak nyambut gawe. Masa aku tak rewangi udan karo udan panas karo panas. Bedheke aku kepengin mulyakno. Lho lah yo lah aku kepengin mulyakno opo yo nyambut gawe sih. Ngono. Mandi dolan atase pajak esuk bayar terus kan yo. Teka aku rene. Aku njaluk bantuan dari paman. Apa? Njaluk bantuan. Njaluk bantuan. Sing maksudmu lek iso oleh dhuwit tak gawe bayar pajak. Wah, tuh. Sepurane iki ya. Lah kok wingi awakmu rene ya jek ono dhuwit. Lah saiki waduh gak ono tak longi tak gawe bayar nenek. Yo beli ya. Ana kembane. Bener lah. Wis gak apa-apa lagi. Jalur bantuan bantuan gak percaya Bapak. Aku tak. Wis akeh dana iki wis gak nyekel duit. Blas. Peta gawe bayar nenek lah kok utang masih kon iku atine utang bangun gak duwe wis tak kene iki lho opo. Oh, kok sing tak kene. Paman ateges wedi lah aku gak iso nyaur utang karo Pak. Ya ora perkara wedi ngono rek. Kok lajen ya gak duwe duwe lho rek iki. Pancen paman saiki gak iso ngekek utangan karo aku gak. Cuma aku tak ditakon karo. Lho takono nek ditakono. Karena mana bab masalah tambah. Terus lah tambah iki lah tinggalane bapak. Nah, bener. Sing garap sapa? Lho, sing garap yo aku lho. Sing ngepek hasil. Oh, sing ngepek hasil yo aku lah. Wong sing garap aku. Ah, mestine iso mbantu bayar pajak sebab mangan hasil tani. Sing garap. Awakmu ngomong iku lak kleru ta. Ngono lho. Lah tambah tinggalane bapak. Lah sing garap paman, sing garap aku. Hasilnya yo paman. Aku sing duwe. Atase pajak paman kok gak gelem bang. Lah iki tambah tek wong tuan. Sing garap aku. Cuma lek pajak. Iku urusanmu, kudu urusanku. Tambah kamu kok. Lah apa aku mikir pajak? Dadi paman gak gelem bantu karo aku. Bantu karo. Yo sepure sajane kok jare gak gelem yo gelem. Nek saiki aku gak sepurane. Ono tak gano? Ora. Ono tak gano? Ora lho kan mati lapo. Apa paman ana mburine bokong. Wedi karo sami. Oh gawat. Ampun ini bulat aja, bokongnya umi. Gawat di bukti deh. Gak kari kok bokongnya umi. Man, gak apa-apa. Dina ini sana gak mau duit gak apa-apa. Tapi, oleh apa-apa udah sampai jalur belum terus.
awakmu lha opo sih? Kula ndandani bongkar, Pak. Lah wingi jogerak wis kok dolan pandhe. Nggih. Lah saiki apane susah? Kene wow. Kone? Lah wingi tak kono si awak. Lah kok kono ta? Dan teko kula sampeyan. Jane kenapa rame-rame niku wow. Wis karo. No, sare putih are. Kok boten kondo kan pahit wow. Mari kanthi aku tak kandhane sari sing teko kene awakmu guyu mah. Lah iki kok boten ngandani kula, Pak. Kula pun seminggu boten botos ya. Awakmu wangi karo. Loh, putih are. Are wis gak ono. Wis gak ono ta. Tapi awakmu wani yo. Atur. Temenan? Nggih. Lho, lha ngono aku gak rugi kok ora kaos utang awakmu. Beli. Ayo Dani. Ada napa malih? Dino iki awakmu sampun ngeterno ning Sak putih. nagih duit nang. Oh, nggih. Tapi Putih. kudu Putih. ojo sampe awakmu cedhek-cedhek karo ning. Kula mboten akan tegak rene. Gak oleh jarake 2 meter sik. Lah tukare teng mriki. Lah kula jarang napa sumpah di dhuwure jarang ngoten lho. Yo gak ngono. Pokoke awakmu aja sampe nglamak nang ngene. Oh, nggih, pun ngerti. Yo, Nggih. apa-apane awakmu lho. Nggih, tanggung jawab iki. Lho, karo Pak. Lho. Are dino suwo wis anu wis gak metu-metu iku lho. Nih, Dani, nih. Kursine iki kok ini kursine ke logo. Saiki agak ati ngomong. Dino iki yo sing duwit nenek sing kurang-kurang di golongan kaji nandi, golongan di Pak Widu, di kaji Sugir, lah kaji sampai durung lah saiki saya janji iso wis tahu aku jadi cita terus Kula sing ngeterne ning. Kula. Nggih. Oh, sedaya pun pun Pak. iso kare nang ya wis nani lek Pun beres, Pak. Mas jare ono apa iki boten nang aku lho ngono sing hati-hati Bah, coba. apa mana Oh, Pak. Coba ada apa? Sampai Mas es mungkin, Pak. wong tak sing kok ngono ya njaluk duwe Terus putih mengkelak kula ngelak terus pun gimana? gawe duwe lan aku dompet yo gak ngono Pun. Gak salahmu mawon, gak salahmu. wis gampang ngene lho Mbok yo aku iki gak ngono temenan iku mangko lali yo gak bisa duwe enggak tapi kon men ojo karo wong yo engko nek ning munake oleh engko njaluk oleh atas iki itu njaluk Alah ngaji medhit. yo gaji dulu balik wis apa perkara nabi wis apa ya, saya ayo yo turu tambah rean ning ngono. Ya iya. Oh, kok arep itu Pak. Tadi jam si jirat kok wis kerucuk ya. Tapi tinggal itu hei, yo, kon iku. Tapi tekan iku jam 12 atau jam 9 iki lho. Kok jenenge wong nagih aku ya sampe misah ning pasar. Kok tak kandhani to. Betul ini. Kuwi sesaran ya ana sing ngeki separo, ana sing ngeki. Oh, nggih. Saat iki ngaten ning lapor ngeten. Riko tos mriki sukare kula tani. Oh iya, ora tata. Nggih. Ya tanteni ya. Duwe pegawe kok yo karo temen to. Kayak bapakku ae. Jenenge wis abah tapi medhite ra umum.
ora cocok. Wah, Bisa? apa kan menang di jalan? Wah, Cak, kapan kebenaran? Aku ki pirang-pirang sasi ki ora ketuk sampeyan. Aku ate ngertak iki berkuara sampeyan saya Cak. Alhamdulillah oleh pendungamu sehat karena penyakit wani tidak karo saya. Iya, alhamdulillah, Cak. Lah mbok iya. Aduh, sepurane mbok kahanane kaya ngono mlaku sajan wis aras-aras. Walah, ya wis. Lah aku nyambut gawe yo gak tega karo mbok di omah ana ewani maneh. Pak, saiki ngene lho, Pak. Apa, Cak? Aku dina iki butuh duit. Aku slamono. Cak, sadurunge aku yo sing kurang sing akeh yo. Bener aku ki mang nyekel duit, Cak. Nanging duit tak gawe mas-masan gelang kalung iki lho, Cak, aku mang mampir nang pasar. Soalnya bapak kan jan duwe utang karo aku to. Tuh, iki mang tak sukokne gelang karo kalung. Dadi wis entek babar blas. Blabar blas lho, Cak. Pak mosok gak ono gedene 200.000 kanggo bayar pajak. Ora enek, Cak. Nek ono apa to, Cak? Wong aku iki ya dulurmu. Sampe iki kataku sing tak puja-puja tak kadang-kadang. Ora ono, Cak, aku iki duwe rasa iri titik tak sendiri sampe iki ora. Bener. Nek pancen duwe mesti awakmu ngesakno karo saya. Iya, Cak. Aku sing duwe 200 tak yo tak kei. Pokok sampe gak ngomong ada. Sampe ngerti sipate ada to. Wong jenenge kaji wong medhite kaya ngono kuwi ora cocok contoh paurodone. Bener omonganmu, Pak. Oleh wong tuamu ya pamanku dhewe. Diarani pahit ngambil, bentar ya paman Ridwan. Tenang. Wis kaji kok sik medhite pitung menungso. Cara banyu budak ngono ya, Cak ya. Dicedhok ngono ora iso beni. Saking bapakku wong tekune wong kaya ngono kuwi. Wong aku anak ngene iki ya kudune ya ngerteni ya apa sifate bapak karo ibuku. Aku mengerteni sampe aku penengae sak ben ya wis iki karo tangga teparo lho, Cak. Ya sing sabar awakmu. Saiki ngene, Pak. Lah njaluk bantuan kan utang wis. Lah utang lak wajib nyaur. Iya, Cak. Senajan nek ana utang ya tak utangi senajan ora enek iki piye meneh lho, Cak. Dadi bener-bener gak ono. Aku sih bener-bener gak ono wis tak gawe tuku karo gelang karo kalung iki. Iki mau wis nagih sembarang. Awakmu nganggo perhiasan. Gak kuatir darah ini darah termasuk darah sing rawan kejahatan. Lain kok pedok wong sing berbuat jahat dirampas. Terus ya apa? Walah, Cak. Aku ngene iki ya ora dhewe, wong ya ono saturi aku ning pasar iki. Oh, ana ewan. Iya, Cak. Lah ora kok gawe pisan mangkat. Ora, Cak. Oh, Iki iya. tak simpen. Oh, bener. Wong wedoknya nganggo ora umum iki ora becik. Cek gak mencolok. Iya, Cak. Bener, Pak. Sing kate nyopet iki lho sapa? Aku ngelingno. Saropa aja sampe nggawa mas-masan sing kaya ngene. Sebab darah kene darah rawan kejahatan. Lah sampe ana jambret nyopet barane Saropa. Lah kuwatir sih kaya aku. Pinter omongi maling. Lah ketowo gak ketowo hukum lain. Cangkemmu kok syukur jeplak ngomongna maling-maling. Apamu sing tak colong iki? Wong kaya awakmu iki menungso gak patek Jawa ya Pak. Kok ngarane aku menungso gak patek Jawa. Sebalike iki Yo, gawe kon wong apa sih? wong Jawa. Wong Jawa. Bener Jawa tulen yo. Bener. Tak takoni dino iki. Kono wis santai. Lek pancen kon bener-bener wong Jawa. Wong Jawa kan bener apa sih? Aksara Aksara Jawa. Kabeh piro sih? 20. Pinter. Pinter. Kusir juga timbang bapakmu. Kok nyandak bapak-bapak? Oh, buset. Ora sampe. Wis ya, pun dikomato. Ora kusir kabar. Lek 20 Joko 8 kali piro? Dek 12 Rolas manjine nang apa sih? tahun urung diones tahun 12 bulan. Sing 8. Windu Kok ngarani nang windu manjine? urung sepindu arung 8 tahun. Lah suwindu. 8 tahun.
Bener, Pinter timbang maling awakmu. kon maling-maling no. Tak sudet waduhmu. Tak gepuk dagang boknan. Oleh walu Jawa siji karo piro? Kon iso ngarani karo pitu. Manjine nang apa? Minggu. Urung garan seminggu 7 dino. Apa wae? Si, pas mau 7 dino. Dinone Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu. pinter. Pinter. Timbang awakmu. Bapakmu goblok. Lho, goblok. Pedhot gulumu. Yo tak gepuk tak. Oleh pitu Jawa siji karo piro? Manjine nang apa? Keblak jangkep. Ono iso ngarani keblak jangkep endi ae? Etan kulon lor kidul dhuwur isor. Utek 17 wong. Oleh 6 Jawa siji. Primo Iso ngarani karo manjine nang apa? pasaran. Rungono. Pon wage kliwon legi bae balik. Dipun men limo ngene lho, limo ngene lho. Pinter kon kok. Pinter mah. Lah 5 Jawa siji karo piro? Papat Iso ngarani karo papat manjine nang apa? keblak. Ngarani keblak. Etan lor kulon kidul. Iku ana madase dhewe. Kon iso ngarani madase sik apa ae? Etan manusa urip kudu di peranatan. Lor turu kudu biar jagat. Kulon sadremo lakon manusa. Itu juta sing gede juta. Ah, ndayo ketok dodone, lamune ketok gegere. Tak kesulit kok. Pinter sakit. Oleh papat Jawa siji karo piro? Iso ngarani karo itu manjine nang apa? Temanten. Iso ngarani nang temanten. Ono manten wedok, ono manten lanang, gak ono waline iku jenenge temanten tangkepan. Lah bibiku winginane yo. Tangkep iku. Utang. Oleh telu Jawa siji. Loro. Iso ngarani karo lho manjine nang apa? Pisan-pisane donya. Apa ae di? Ono awan, ono bengi, ono sugih, ono melarat. Pinter. Pinter. Lek loro Jawa siji karo piro? Adegitan dudu wong Jawa. Lho, Atase loro Jawa siji gak iso jawab. aku iso mbadek tangkepan siji ku. Tapi ono syaratnya. Apa syarate di? Tak turuti penjalon. Rungono kupingmu ya. Soben ono dina Jemalegi. Ya toh. Ayo bareng-bareng ono pesisir kidul. Segor jagongan ngomong-ngomong sing penak. Sangune apa? Sangune rungono. Jambe ayu, Surayu. Bantal. Bantal anyar, kros anyar. Tengkir gadek sing mangkone ora rumun sing cebloke jam 12 bengi sekembaran. Dadi sing pungkasan klopo gading loro. Yo, Wes ono loro. yo iki gadek anjuk ya. Ayo sambat kok. Kena dagang tukar pagi. Gak mut ya yo wis. Etan dari, wong dari, sapa jabare? Paidi. Aku njaluk sepuro karo iku. Iki mengaku geger karo jenenge Paidi. Kalau Paidi dan aku senang mau nyocok Lah dan caret mati sedina ping 7. Larita caret tak bakal ora bakal temukan Paidi. Nek pancen kaya ngono. Tak eling-eling. Aku gak bakal tumindak maneh. Tunggu sing tak garuk dengan kalian selamat ibu. Oh, tak tinggal. Jadi rame kali ini,
biasa nggih jenis arek sedang tentang ora umum. Dek-dek tok ae. Wis gak kebeli warung ora keterapatan gak wong ngene iki. Muga-muga sak bare aku mbuak uyah karo kembang nek rapatan karo ngene wis ora nek sing gerusu nek parunge wong tuwa. Dayae tambah rame kene jajan bendina kanca-kanca. Jenenge wedak yo larang saiki, tisu yo larang, lha penghasilan gak meningkat, katene sak ngono terus yo loro boyoke. Lho. Luri kok ta? Kono apa? Tapi ono. Iki barang apa ae? Oh, ala jenenge tuku kembang kemala wong sing ngedoli kok gak ngerti temen. Kaya ayo dibuntel godhong, dibuntel kresek, dibuntel godhong kok ya brodol, Kak. Omo kalau saya atas itu kembang iso brodol. Iki lho. Tapi kono uyahe bareng. Wis jane uyah lu gak lihat mau lho. Oh. Apa jenenge antine bocor uyah bocor kabeh nek netalake nek. Oh, antine bocor. Kok kok gak lebih warung sih, Cak. Ya sepurane lah. Oh, sarip akeh penggawean. Oh, ada penggaweane. Lah, Ya kok, Cak. warungmu lak sik rame. Walah, Cak, yo sampe dikira saiki sepi, Cak. Sepi. Iya. Ya kirane barangnya kurang pantes. Nanti pelanggan ngalih. Apa kaya Sakjane ora koyo ngono sih, Cak. Yo mek kadang wong jenenge karo kaya ngono kan yo ono sing begedekan dadi male wong arepe teko ki male wedi lho, Cak. ono ae wong gawe geger di warung bapakmu. Oh, tapi lek ono sarip, wis ngomong sarip ngono iki. Kepingin lho sapa sing gawe rewete ning ngene warung bapakmu. Saiki ngene. Bang, aku takon bare awakmu. Yo kok. Ngomong jujur mbak aku. Arek dokaran. Jenenge pai dhisik saka warung. Wong sing gak mesti tak cicine, Cak. Wonge gedhe dhuwur. Heeh. Metesek kemliti. Becicah becicile ngomong. Oh, Cak Paidiku. Lah arek dokaran. Heeh, ndak apa? Sing bature abah kaji. Lah bener. Oh, ya lek kuwi ngene aku sepenggaweane nek warung cancene yo marung yo ngopi yo biasa, mari yo wis balik. Tapi gak jadi. Ora. Lah gawe iki suruh ngomong karo sarip. Yo, enggak tenan, Cak. Lagi ini. Heeh, ya apa, Cak? Aku titip omongan karo awakmu nek pancen paiki sapa ndengane warungmu. Ya. Tuh. Aku gak titip duit. Cuma titip omongan. Apa kok gak tau ketemu Cak Paidi? Aku iki wis suwe gak ketemu karo Paidi. Tadi aku sing ngomongnya. Nek pancen Paidi pelangganmu. Iya. Kok omongan aku sampeno nang ngene Paidi. Rungono lho. Ya apa, Cak? Cak Paidi. Yo, Cak Paidi. Sampean. Sampean. Digoleki Cak Sari. Golek Cak Sari. Lek wis betul. Kate ditokno. Usus. Loh. Terus ngono kok gak kliru, Cak. Iki mek omongan to. Ayo ngopi bareng jam sak mene marung ndek jane paru biasa. Ngono gak apa-apa lah kok ono dawa-dawane iku. Iki hal biasa nek Sari dulinan gaman ya. Ya, ayo. Cak Paidi. Sampean digoleki Cak Sarip. Nek ketemu arepe ditokno usus ditokno. Usus ditokno jero weteng, Cak. Iya, iki dulinan gak apa-apa mek omongan. Tapi omongan. Tenan yo ora mulih yo. Ya, kudu ngapalno. Cak Paidi Kene sampe wangi. Dika digoleki Cak Sarip. Lek wis ketemu arepe ditokno usus ditokno. Waduh. Yo tak apal tenan, Cak. Ayo apalno. Heeh. Cak Paidi. Dika digoleki Cak Sarip. Lek wis ketemu arepe ditokno usus ditokno. Iki kesempatan. Lek pancen Paidi ana nggone warung. Dino iki Paidi mosok ditang karo aku. Utang dhuwit nyaur dhuwit, utang getih nyaur getih, mati.
lek gak payu aku duwe kanca ke. Kami seria. Pak Ye. Wah, lek Pak Ye iku tenan iku. Wis lek nang awakmu mampu. Ono sing anyar. Awakmu menyenane belum bayar. Utang. Oh, ngono to. Apa iki? Iki gak sembarangan. Iki apa iki? Apa iki? Disertasi apa? Lu benar apane? Bayar sih. Oh, kesempatan turu. Itu kowe apa iki? Kanggo kena sampean mangke. Yo, tapi saiki sembarang larang nek beras larang. Terus sak pasarane. Pasarane delok-delok. Ada bodi enek sini. Iki bodi Ceritane pengen nanik piye sampe kok ora bayar kan Iya tak bayare kowe. wis Aku dibayar lho. iki yo. Iki tebasen kabeh. Tebasen. Waduh kesuwen kasih. Yo. Tebasen pokoke. Piro? Lah nek sing iki 15.000. Kapan kok tadi kok? Bukan apa lah. Ya gak apa-apa. Sing tadi komisine iki 15, komisine 2,5 juta. Kok lara komisine? Yo tahu. Ngedeplong ini iki uang kan. Pak, iki gak ono sing anyar. Le apamu aja sing ngene-ngene iki. Iya. Tak golekno awakmu. Awakmu iki. Setara. Apa? Lah iki lak kancaku dhewe, Pak. Lah opo kok kare digorengno iki bareng iki lho. Kancamu dhewe. Ojo dibahas masalah iku. Seneng aku lak ngene iki ya. Gak lek ono sing anyar, aku njaluk sing anyar ngono lho, Pak. Iku lawas iku nang kene wis ono lek 7 tahun. Iki gak apa-apa iki piro kabeh iki? Ya apa lek tak gowo kabeh ae. Lah situ ae. Wong awakmu sing wingenan wis kok megat ngono kok. Oh iya. Ya anu kon. Ya wis boleh maneh ae situ. Gak tau di. Ini agak sulit. Kok tinggal? Ojo alasan nek kon iku alasan. Tinggal. Kali kan bayar iku, Pak. Iya. Aku tak njaluk situ Iya, ya. wis gak apa-apa. Iya, milih. Mene Sing ndi? Wis tak karepmu wis. aku ae. Iku ae. Iki ora jenenge iki. Jenenge lho. Oh, lha iki tak kandhani jenenge. Sopo, Pak? Priyanti. Wati, kawani, ayo kawani. Nama sini ini akeh. Ya Pak. Isi rame ae. Pak lho, pokoknya di sini rezeki sampean dari keamanan ini rame. Suwe aku gak dhewe ya ini. Ya, lama kok kali ini. Wis tuwe iki. Apa isin apa? Yo isin karo Lah winginane kok gocengan bareng iki. bisa nikah kok. Saiki kalian nabi lagi kene-kene. Ini bilang. Saiki yo kalian ngono kok iki. Yo timbangane aku mati kantor. Tapi Saya tanggung jawab aku. ngono ah. Heeh, aku tanggung jawab. Pokoknya dengan sendiri awakmu aku. Ya wis gak apa-apa rek ngono. Kamar nomor 4 yo. Milih, tak milih ya. Ya ampun. Wah. Kok sih golekno. Datang-datang kayak ini. Lo.
awakmu ngono sing marani engko ya dhewe enggak apa-apa. Tenang ae, Nduk. Aku barang dintekno. Parung, Pak. Yo, parung. Duduk. Orang kaya ngono takon warung ta. Dadakno Opo iki, Mas? mangsane iku disare itu warung kuburan kena jajane ngene iki yo warung le Pak Kacung, aja muring-muring Pak Kacung, sampean wis tuwek. lah apa aku muring-muring lah awakmu garai Ngomong warung di ngopo? warung di Lah, ngono lho. ngomong apa yo apa napa Saiki tak neng kabar gembira kanggo sampean karo Pak Kacung. Pak Kacung. Iki dino sarep wis tekan pati. Lho terus sing mateni gak ono loro tuh iki. Paidi. lah mas jagoane Etan kali kula gawe jagoan siji cuma Paidi kan kali jagoane Paidi lah. Wala-walano duduk kene. kabeh tak kandhani Kandhanono. saiki jagoane dudu sakret Nah, etan kali kula gawe jagoane siji cuma Paipun anu Paidi Ika untuk perjalanan ke Cak Sari, anaknya terus ketemu, anak ditokno usus, aduh anakku tak belum Lho gak ngono. Ika digoleki Cak Sari, nek wis ketemu, ape ditokno usus, Ika. Ya gumrung ana sampean gumrung. apa nduk Ika digoleki Cak Sari. Nek wis ketemu, ape ditokno usus, Ika. Ngono lho, Pak. kok oleh kata-kata ngono Sampean kandhani tak kandhani sampean kandhani sampean Nah, sampean kandhani masuk. sak iki ngono sing dadi jagoan etan kali Kulon kali. Paidi Sarep mati kena jagal. saling kuwi mati Mati. Sing mati sapa? Sarep. Sama Selaya. Ya, sing mateni aku. wis ora jagoan etan kali Ora, Aman marung aman gak usah. aku wis ero wis ketemu. ketemu karo sapa Ya kan tak sare, Pak. lah iki lu dong Sarep mati kena gasan karep kali. Loh, ya ketinggalan berita. Paling yo sare beliau, Pak. Nek tak sare biar tok rene iku apa jenenge dulure Abah Kaji kok urip to langsung Tak pateni, tak pateni. aku wis cero dhewe lho etan kali kulon kali nate nyabrang kan wong sing Pak, aku ngono sik enom kudu lali, Pak. Karo tak sare sing kok biasa rene ketemu bae dhewe, Pak. Padha karo aku. Etan kali, kulon kali, jagoane Paidi. Udah sampai ngono. Tak sare. Paidi aku Ini lho, Cak. Aku iki mau jane to di pasar. Gak sengaja petuk karo Cak Sarip. Lah mari ngono aku kok dipeseni iku mau. Pesene ngene. Cak Paidi. Diko lek ketemu karo Cak Sarip arepe ditokno usus diko ngono. Dok, kono aja sembarang. Nah, aja sembarang ngomong Etan kok. kali, kulon kali, jagoane Paidi. Pak. Pak, Sopo? Etan kali, kulon kali jagoane cuma siji. Paidi. Nah,
butute. Saiki Apa? kali kanan gerak. Jagoane saiki dadi pairit. Awalnya itu fighting, saiki pairit. Sampeyan wajane jan hebat. Padahal jan ini itu wis diviralno. Duduk-duduk nek Sarif iku mati mati. Jagoane jan ini pairit. Tibake saiki jagoane pairit. Lho iki iku jagoane. Yo, wong sore iki kok kok dakwaan iku. Wah, aman. Tenang Nek iki. kate ana sing iso ngomong karo Sarif. Oh, pokoknya ini apa dari sampean? Ono sing iso iki lho, usir dokter tanggung jawab. Tak kepuane. Sopo sing iso? Iya. Ana temen, wani tenan. Wani. Yo, gak apa-apa. Sing penting iku ndek kene aman nek. Dadi aku dhewe iku dadi wong tuwek iku lak ngene ale, gak Namun gawe oleh kaya sak sen sak seteng, sing penting aman. aman yo. Kene pokoke awakmu mesti aman kedian. Kedian aman. Ono awakmu, ono prayet, ono miserimu aman. Iku dulurku ya. Iya dong. Jopo ya. Iku lek di desa kaya nggenku iku jenenge Maliner. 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 Samiler. Lah. Iki lho dinggo dikot sampeyan. Sing digawe apa? Sing digawe teko Pogung. Cece karo dinggone tambah. Tambah nopo? Wes sampeyan yang ngene sing digawe kupinge menungso. Kupinge menungso. Iya, kuping menungso deres. Jadi tuku iki. Oh, jadi ini kupinge menungso. Jadi ini sing aman. Iya wis. Ora. Iku apa jenenge? Jajan apa? Piluan. Oh, kendinan. Orang. Ya. Gaene karo gaene itu beras ketan, udang, mari ditang terus mari ngono terus mari dikususi ditang terus dikuano kali ning kowe. Oh, itu sampean. Iya. Cece karo benar. Lho nek ngene Oh, anggon aku ya. Kulite maling. Kulit mau. Kulit main terus. Nah, terus dimplong. Angkok ngene. Karane. Ini mulai yo Tenang e. pokoke ono riko aman. Ah, iki sing nyelin. Iki apa iki? Itu tori. Roti. Umumnya kok gak roti sampean. Sing digawe asale saka apa? Asale tepung. Tepung. Heeh. Tepung termasuk di apa di Lah iya diudak mari ngono. Iya. tepung asale saka apa? Ya tepung asale kok beras. Heeh. Tapi si cilik digone tambah us. Roti, tepung asli menungso. Tepung ini menungso. Lho rasane enak. Enak lek kanggo. Ya ampun. Atine menungso nah. Iya. Lah kaya-kaya ngombe. Ora tenang. Zaman si aku ya nganu nak ngombe. Dadi bawa niki bocah ono. Lek aku dhewe ngono kan anu. Lek ana wong njaluk apa-apa, iki kene lho maksudnya bocah loro ngene kok njalukno. Oh, iki kan ayo. Sing penting iku aku. Sing penting iku aku bosan kan. Hei, kayo. Oh, kor kon ngono. Lah nang kok sih. Lho anu tak kabeh. Lho lah sampe ngomong ae. Dijarku be. Mulai kanuku manu, lek ngombemu ya kudu hati-hati. Jadi ini ngombene. Aku dhewe iki yo. Mangan kok tak bayar. Lah aku mangan itu dibayar. Yo. Pak, aku tak takon balik sampeyan. Heeh. Oh, gawe teh yo. Gawe teh iki banyu dikeki gula pasir. Ro gula pasir. Yo wedi lho. Terus Terus dikeki teh terus diujak. aku ngono. Iya lho jan. Cek karo ngono aku, Pak. Lah jan. Banyu mop dikak uteke maling. Ya Allah. Temen iku. Uteke maling. Pak yo. Kang udang ya apa biasa Iki lek muda nah. Iki lek muda yo kita nah muda iku. Lah, iki ora kandho. Ono kandho. Karena yo metangan ngene. Jadi yang salah
Kamu apa? Aku yang muda ya biasa. Banyu ini sama nak banyu tanah. Iya. Sendiri muda. Aku Lah seneng aku. Seneng aku ya banyu ekstra. Soalnya pikir gue tanah kecil. Ya apa rasane ya apa? Rasane kecil. Lupa. Kok jauh wae. Rasane Aduh gila. Kalau aku. urung belum. Yo, gue iki. Lah kok gue iki ya? Lah kok gue iki. Ya iki biasa ben mujuk. Jeroane menungso ya iki. Yo lu coba ora. Iki ojo nganu lho, ora ojo beneran lho. Anak itu mau wis nyampe no. Kuwe. Ya apa? Jarine Apa iso itu? aku ya rasa. Cak pagi. Digoreng cak sakre. Cak sakre. Sarip sampean kate ditokno ujel ndika. Oh, udah. Lah oh sun ndika. Kuwi anak sampean. Iya. Karo sikepe lho. Sikepe kae iki. Kalau wis kamu Dadal dokal. Jok anu ra iki yo sembarangan. Sopo sing gak sepurane, Pak? Anu cucu kuburane. Ora iki. Apa? Aku seneng wedok awakmu. Ya. Kon sing pancet dokar. Wis delapan, kan penggaku. Nah, kok aja pikiran. Gak aku takon sik dokar apa gak. Kan bodho moro nah. Lah terus sih. Nyabar sak sabar sak moro. Lah Konco gak tau ketuk omong enak kan ya. kon dokar biasa enggak jalan sing ndi. Jalan iku jalan mawar. Oh iki kok sing kok cancang lho. Yo. Oh, mati. Riko gak usah. Tapi pahit dipatek ana warung Riko. Iki jelas wong gubernen takon sapa sing mati. Kon hotang-tang. Ana loro tuh siji salib. Iki koyo iki awakmu eret aku. Eden anu eden rada pati lah. Temen koyo ben tau ini. Ngawur ae. Mantri polisi gak tau plutusan sapa ning ngene iki. Terus iki eden rada pati pas mawon dikiran lah. Oleh sampean ro siji gowo, jasan siji gowo. Terus sing mati Sing mati ini paiti. sing mati iki Paiti. Sing Lah mati sing mateni kula. Semua lagi balik tenang mau ini sing mati jelas jenenge Paiti. Sing mateni sakit pak sapa? sakit Sakrit. Nanti jae wong. jadi ini anakku kamu kok kuat ngono anakku seneng Enggak kok kono rumane kok karep barak. Sapa? karep Ora mek pisan pindho sakit. Lah ngono rembukan kanggo sak teruse wae. Yang penting jasate si Paidi iki ayo ditelepono ambulan dhisik. anu Riko ndek kene iki warung sing dicocok. sing cocok ini panganan sing Macem-macem jajan, sego lan sakit. Lah terus sing didiap. Karena krepek istilahnya makanan ringan. Terus sing nunggu arek wedok sak meneh kae iki
Ya pun. Iki sing yang boten ada pendamelan kok tapung. Kok kayak penggawean apa? Nggih, kula jadi penggawean ten mriki ten warung mriki. Apa? Kok ngatasi sing ditombo amek rong. Nggih, upamane nek mriki jeneng kali niki angkal ngoten lho. Boten jeneng apa? Sedose 1, 2, 3, 4, ana kene penggaweane salon. Berarti Riko Marung iki wis melanggar aturan. Lho, lah kok Melanggar izin sing digeno karo pemerintahan gubernur. nggih, terus Jajal, aku melu takon surat izin sing ono, Bos. lho enten Pak. Oh, surat izin kula nggih menika, Pak. Oh, iki. Jambe warung sembarangan. Sembarangan itu kula izin, Pak. Iki sampean kudu ngerti. Lho, Pak. Iki ngono siu. Surat iya. Kula pun ngerti. Apa? Apa siu? Iku lah siup-siup kanggo bebek sing ngiyup. Siup iku surat izin usaha perdagangan. Dadi lho sing ngene iki dikene nang ngrang-ngreng. Ono barang sing dilarang karo pemerintah iku gak oleh ditembe. Termasuk sampean ngerahno wong wedok-wedok sing ana papan-papan kene. Jajal tak golekane apa sih Pak? Apa? Isa iki wonge. Cacahe piro? Iya lho, piro kabeh lho? 80. Aja korupsi menungso. 80 maune. 80 terus saiki kare piro? Sing sakjane kare papat Kare apa? Langsung 76 nanti. ten Korea, Pak. Iku lawan kok rapet temen. Boten enten napa-napa, Pak. Tenan. Boten enten. Boleh sampai tak operasi ono menungsane terus tanggung jawab iku ya apa? Lho, pokoke boten enten, no. Ya. Aja tunggu iki, Mbak. Aku nyuwun izin. Tak berani. Lho, pun Pak mriki mawon, Pak. Pak. Lho, lan cuma Pak. Lah iso njaga warung kok ngono tak dhewe kok gak arep ya apa sih Pak nek yo nang Kok ae sing repot. Repot apa? Anu. Kowe ngomong. Repot apa? Yang betul duit. Terus ente sing nanggung jawab apa wau? Sopo Ente nanggung Pak sing nanggung jawab. Sopo sing tanggung jawab? Niki. Aku nanggung jawab keamanane oleh perkara perjudian ya gak melok-melok ta, Pak. Lho benar kan. Sekal aku mang. Mulai jam Ya apa wis kadung kaya ngene. iki mang mlebu kamar kono mulai jam piro? Oh, isu kon isu. Ya tapi pindho. Ping piro sampean sapa kene? Ya enten nek 14 mawon. Sing konangan. Nggih. Lah sing durung konangan. Nggih, kira-kira nilai ping 30 nggih enten. Riko plural. Wong sing sak tintah pola Riko mesti dicontoh mesti ditirokno karo masyarakat kene. Mari mun terus rae lurah terus model kaya ngene, coba kelulusan dek kene. Terus ya apa rakyat Riko? Oleh Riko ngomong. Misale ra Riko coba dek kene iki. Sono tuh. Kula nek pas coba mriki jelas lurah Apa? pendek biasa. Oh, udah biasa soalnya kabeh Nggih. tapi status Riko sih dinas Nggih nek lurah nggih boten mriki. Nek mriki anu pribadi kula kok. politik. Ngomong politik boten kula boten nyekel partai kok. Oh. Ini Ojo dipindhone ya. pisan iki ae. Nggih. Ya iki sak pangku. Nggih. Kok malah tak konden data. Muga-muga kula iso prei benjing tamalih. Terus itu perai benjing taman itu jenenge memelok tambeng. Maksud kula benjing tam anu pun boten niki ngoten lho. Ben Bu. Saya benjing iku mun buyar niku ah. Ini anu kok mbek ngewangi rumah wedhus ono. Boten pindah tempat mawon. Saiki ya cukup sampeyan aja diterus. Nggih. Nggih pun kapok kula. Ya
Sebentar, ojo kok lombok lho. Saiki kepedesan meneh pedes silang wis tandang maneh. Kan timbal roti iki lho. Gandeng karo kahanan sing koyo ngene iki warung iki kasus. Nggih, sebelum kasus iki mari. Warung untuk sementara waktu masih tetap nggih ya. Ojo jak, ojo mana ojo gangge mana buka mana. Kok pesene niku ya napa ngono? Hah? Kula marung niku pesene dadi. Iya, marung ya marung. Tapi lek jam 12 kudu tutup. Jam 1 buka. Tapi ndone ya. Ben jlentreh. Marung ya marung. Jam 12 kudu tutup. Jam 1 buka. Cetak. Rumono. Ya rumono kabeh ya. Salah kok gak. Lah beneran iki. Marung ya marung. Jam 12 kudu tutup. Jam 1 buka. Lah wis aturan. Jam 12 tutup. Ya kudu tutup, gak usah jam 1 buka mana. Itu serekalan. Iya. Iki tiganya sekedar saya tutup untuk jam 12. Saya tutup sampai proses pengadilan selesai. Jadi teman-teman, yuk, awalnya pada balik menang kampung itu, ya, kita bilang jahe, potong jahe, jadi orang ganti orang itu, ada yang bilang ada tukang batu, yang boleh batu, orang tua banyak, Aku tapi banyak Pak Andi. ayo pada mulai, ini mau jadi kosong lagi. Ngerti ya? Ngerti kabeh. Kalau udah boleh dilawan dhewe. Jam satu pakai ya. Ayo, mulai kamu. Nggih kula Aku mati belane wong larat. Ayo padha. Iki sarep wis tumakane Pak. Iki aku tak ngelaporno nang kene teman sik. Aku jogon sampai aku kok teko rene Mas. Ojo sampai ana wong liya sing ganggu gawe karo. Ojo sampai posisi iki dirobah. Ojo sampai opo ae iki dirobah. Ya. Apa itu? Kau juga mati, kalian terbukti. seperti ini. Saiki oleh dhewe ayo nunggu, kacane iki kira ora niku lho.
Ayo, Om Superman. Ayo, entano dulu. Berani dengan dicari. Jadi aku mulai diangkat sampai kemakan dia itu jadi mantri polisi. Isi. Terus saiki aku nemu nikah nang sing bae. Aku melok. Sepi-sepi menungso mesti tanggonan apa? Sak dhuwur-dhuwure menungso mencolok mesti bakal liwat. Menungso ya ngono. Sak sepi-sepi disari, mesti ana pengapsane. Kira-kira iku sapa sing ngerti pengapsane sare kok mesti datang. Begini di urae lho. Oh iya. Ya apa? Riko anggar tak patroli, tajak kontrol, mesti ngantuk, mesti ketinggalan di gerdu itu loh. Dia kasih buka anjing Riko. Hah? Kasih buka anjing Riko. Dia durung kapok ya tadi. Ini peringatan terakhir loh. Saya sampai monumen konangannya tak pecat. Orang urusan maling ngoten. Ngene. Iki ya, saya ketemu. Wis tak beroneng melengi sampai ping 3. Tapi nyatane ngledak urip maneh, ngledak urip maneh. Oh, apa? Perkara ceritane wong tuane. Lah niku enten rahasiane padine. Riko ngerti. Nggih ngertos. Rahasiane Sarip iso sekti itu mergo apa Riko ngerti? Lah Sarip niku lah mboten anu ah. Mboten kiambakan gajah derek Andur Mantri. Oh, iya. Terus Jere namine Mualim niku sing ngertos pengabisane Sarip. wis sedulur jenenge Mualim. Iku sing ngerti pengapesane. Nggih. Jajal. Tekakno rene Mualim. Kula sing juga akan diri. Mualim. Aku jauh gawe Riko dina iki. Aku ngrepoti Riko dina iki. Wonten napa sing ngrepoti? Sik ta, kok wonten napa? Riko memang gak ero, apa pura-pura gak ero, apa ero tapi pura-pura gak ero. Saestu mboten ngerti napa-napa kula. Kahanan ndek tlatah kene gak ngerti. Nggih mek ngerti lek rame-rame ini mboten aku mboten ngerti napa. Akeh paten pinaten. Nggih. Ya, Nggih. tegese desa kene gak aman. Nggih. Apa sebab sapa sing gawe gak aman? Lah niku kula mboten ngertos niku. Nek durung ngerti tak ngerti. Jenenge Sarip. Sarip. Aku kurung-kurung Sarip duwe dulur, dan liya kejaba Riko. Nggih, Sarip niku adik kula anjene. Treh dene saiki Sarip iku wis melanggar aturan. Mateni wong terus paribasane arek cilik sekolah gawane sekolah. Lek sore arek kate budal ngaji yo gak wani ngaji perkara tumindahe si Sarip. Lah nek kepengin negara aman, kampung aman, desa aman. Aku yo tolong Riko. Dudu ana pengapesane Sarip. Waduh, mboten ngerti kula. Tegese lek Riko ora gelem ndudono pengesebasane Sarip, padha ae kok tak cap sebagai penjahat. Loh, Nanti orang bedane antara Riko karo Sarip. Kula Riko nutup-nutupi tumindahe Sarip. kok dadi ngoten Nek yo. gak gelem dina iki cekelen kono kapikiran. Mungkin disita. Omong sing enak ngoten. Lho lek gak gelem karuane. Nggih. Ya apa? Aja sampe Napa ya napa Sarip niku lak adik kula. Iya. Tunggal darah kali kula nggih adik kandung. Lek wonten besete kulit kula nggih merasa. Iya. Napa malih nek mati kula nggih melok kelangan. Misale Sarip tak tembak, Riko belani. Nggih mboten belani tapi kula nggih melok kelangan ngoten. Kepitung prihatin. Nggih. Ngene, aku njaluk tolong temenan. Iki gandeng wis gawe urusan masyarakat ngrugekno wong kabeh. Iya, di Sarip iki. Lek Riko iso ngleremno iso nyekel Sarip padha karo Riko berjasa karo wong kabeh. Iki repot kula niki. Ya napa Sarip niku lak adik kula ya. Kula purun duduhi tapi wonten syarat setunggal. Apa Sarip? Pun sampai Sarip dipateni.
Lek Sarip dipateni kula nelongso saestu. Kula purun nduduhaken rika gelo. Nggih. Yo. Kula purun ngomong. Kula purun nduduhaken pengapesane Sarip. Pokoke Sarip dicekel tok. Lek pacar dicekel terus saged dipakunjaran niku mboten napa-napa. Tapi lek Sarip dipateni kula nggih mboten. Yo. Nek ngono aku yo tulung niku. Cekel lho. Ngeten nggih. Sarip niku kalih mbok. Iya. Niku bebasan jiwa siji raga loro. Maksud Nek Sarip mati mbok sik urip. Niku saged urip malih. Sakwalike nek mbok mati Sarip sik urip. iya. Mbok nggih saged urip malih. Kudune lek kepenaman padha matine. Kudune pun sampe Sarip krungu suarane mbok. Nek sampe krungu, Nek sampe krungu suarane mbok, bengoke mbok Sarip urip malih. sedina mati ping 7 bakal urip maneh. Lek krungu suarane mbok mati ping 100 sik urip malih. Purbawaseso mosok putra karo Rika. Ya apa carane? Carane tapi saestu lho nggih. Yo dipateni lho nggih. Gemi omong Nggih. Mbok sampean bingkem terus Sarip sampean cekel. Iya iya. Nek mbok sampean bingkem sampean cekel pun mesti Sarip mboten saged apa lah. Soale jiwa siji raga loro niku saged kenek kabeh. Iya. Nggih. Ngoten. Iya. Cukup ya. Sarip. Nek kon pancen lanang sejati. Iki Adepono mantri polisi. Tujuannya aku nekano Sarip. Aku nekano Rika. Lan nggone Sarip bisa. Tujuan aku pancen Sarip supaya mati supaya kampung kene aman, desa kene aman. Nek Rika balelo tak cekel tak lebo ngono pakunjaran. Niki Sarip saja. Iya. Mugi kampung niki aman. Sing sekolah nggih padha sekolah, Iya. sing ngaji padha ngaji. Kanggo contoh generasi-generasi liyane cek gak tumindak kaya Sarip. Nggih. Pramila menika Sarip pun pejah. Menika wonten kampung sedaya sampun tambah yoso sampun aman. Iya. Nggih mergo nika gara-garane Matine Sarip tambah kosong.